dino digawe digawe perlampuan. Iya. Wis jelas ya, paham. Sekarang kita masuk no kopling. Sama nih sana ngurus sisi to. Oke. Okay. Ya. Sana ngurus sisi to. Hacking ini mas, sama perhatikan ini. Mm-hmm. Ya. Ini adalah 1, 2, 3, 4, 5. Jadi kecepatannya ada 5 speed. Mm-hmm. Ya kan? R ini mundur. Iya. Yeah. Ya. Pemenangnya sama masuk siji. Ya kan? Apa yang kamu perbuat? Jadi gini mas. Kita posisi 0. Kita itu 0 ini posisi di tengah. Tengah ini posisi. Tengah ini loh, tengah titik ini loh. Uh-huh. Ya, tengah titik ini loh. Ini 0. Jadi 0, digas kayak apa gak mau aku mesinmu. Ya kan? Tapi caranya undelok mobil iku nol apa ora. Nah, carane kita diugri kiri kanan. Iki bebas, enggak ada hambatan. Berarti iki nol. Iya. Nol lah. Nah, bebas, enggak ada hambatan. Ora-ora nyantol. Enggak nyantol. Coba nek umpamane kita posisi masuk. Nah, iki masuk piro? Loro. Salah. Limo. Salah. Ah, enggak apa-apa. Iki ceken. Ceken nyantol ya? Iki nyantol. Nyantol ya? Telu iki. Nol neneh, mundur, tek, wisan, nah, los, nah, paham ya? Semua mobil sama. Paham ya? Kita masuk satu, perhatikan, masuk satu, kita posisi di nol, nol lagi ya, masuk satu, tek, mentok, udah mentok, naik sama nggak mentok, ya berarti zaman masuk ingku iso nok telu, mentok tapi ojo nggak tenogo, nggak perasaan. Nah ya kan, yuk, gendeng bahaya maksudku. Nggak perasaan. Mentok, kita mentok, tetep di Santo Krono, tetep Santo Krono, terus dijok nih, tek, ki masuk piro, hiji, terus nempo mana ki tak Santo Krono, tek, tak lebok nih ini masuk piro, ki langsung loro apa apa ya, loro, soalnya loro. Enek tekanan Rono, tekanan gimana loro, tapi nih sama tanpa tekanan langsung diundur nih masuk eno, papat. Berarti kita masuk siji kita langsung ceklek mundur melengkung. Iya, tapi tetap tengah. Gak usah. Masih ceklek kayak tinggi nek nih kalau. Gak usah. Jadi cukup langsung tetap ada tekanan Rono, langsung diundur nih. Iku wis loro, jadi gak perlu dinolen nih. Dan aku dari kue nggak berubah, aku harus ngono nih siji ke parane nih papat. Nggak papat, soalnya gak ada tekanan. Mandang tengah kene mah masuk rene. Lah ya papat. Nah, iki masuk loro ya. Nah, kene tanganmu gocek kene ben paham ben iso ngrasakne ngene ya. Ojo kaku, lemes. Ya. Lemes. Nah, iki loro. Nah, iki diunggahne tok tok. Berarti no tengah. Nol. Nol. Oh, ya. Nol. Terus nek umpamane maju tek disontok tok ngene berarti masuk telu. Nek umpamane tek iki piro? Nol nih, terus nek mundur tek ngene. Papat. Nek pamane maju tek, ya kan? Mandek. Disontok rene. Rene masuk piro? 5. Nek umpamane masuk siji piye? Tek. Yo. Nah. Ada siji. Siji, soalnya ada tekanan Rono. Ya. Kita nol nih. Nol. Tek, iku nol. Masuk nih loro, mentok, mundur. Nah, nek sampean gak enek tekanan mentok, maksudnya papat. Nol nene. Nol. Kita masuk 3. Nah. Gak perlu gak tenaga. Iki intine gak perasaan. Ya. Kita nol. Masuk papat. Oke. Iki papat. Yo, nol. Mundur. Nah. Mundur ya. Oke, wes paham ya, nak kene. Oke. Oke, sekarang kita cek maju sing piye carane iso alus. Ya. Saman tahu nyetir CB. Iya. Ketika saman buka mukopling kalem, iku banter apa rindet? Kalem ya. Podo intine. Gak perlu gupo. Iki ambek kopling gak perlu cepet-cepetan. Sing penting intine nak bukaan kopling. Penting. Nek awakmu ate ngesuk ne, aja lali di kopling. Iya. Ya, wajib kopling sing jeru. Ya. Oke, coba tak kopling jeru. Set. Masuk siji. Tekan. Iya. Nah, siji ya. Nah. Ki
dibuka, rem aja dicolno sik. Jagani nek dalanmu mundur. Dadi mesin ben gandoli sik. Paham ya? Engko nang apa meneh iki posisi kok kopling, rem kok buka langsung, ya mundur mobilmu los gigike. Paham nggih? Nah, rem carry dibuka sik. Rungokno suara mesin. Wis rodok gandoli. Iki dicolno alon-alon. Nah. Berarti iki buka mau kopling ke banteran. Buka ini kalem, set. Nah. Kalem aja, ya. Yes. Nah. Pemane ke banteran dikopling nih, diimbangi rem, set. Pengen melaku nih, kalem. Rindek toh? Cukup. Buka kopling tak. Iya, buka kopling toh. Tapi nih koplingmu buka ke gedean, mesinmu mati, gak kok imbangi gas. Merasa ngegas, nih pengen melaku banter kan? Imbangannya nah, gas. Berhubung nek sampean mlebu garasi cukup setengah kopling rem gak usah nyandak gas. Menggok pun yo ngono, gak perlu kok nyandak gas. Setengah kopling cilik ambek rem wis gak bakal nabrak. Posisine iki mobil iki wis gase wis apa? Intine wis otomatis semua wis mlaku ya. Ora mobil tok motor barang. Pedamu motor lho. Buka kalem, set. Masalah, apa yo mati mesinmu? Masalahnya nyala kan. Lah iya. Apa ya mati mesinmu mboten to? Paham ya, iki inti iki. Lah engko pengembangan pengen lanya wis karepe sampean. Iya. Nah, oke, okay. Jadi iki kalem. Tapi nek buka mung ngeget, ya banter mati mesinmu. Sama nubruk ate menggo gurung mapan kok buka full nubruk wis pasti. Ya kalem. Kalem. Nah, ya kan. Tekan tak patenane sik. Nah. Oke ya. Oke. Okay. Kok mana sama nanti mundur? Ya gak perlu gupo nak kopling. Kopling kalem, gak usah gupo. Kan nek wong sing gak ngerti ya. Gupo iki kudu cepet, iki kudu cepet. Nah. Gak. Iya. Yeah. Bojoku dhewe kadang yang ngono kuwi, gupo. Dadi iki karo iki intine ado ngono lho. Enggak sama. Iki cuma gawe ngesuk netok, iki cuma gawe bukaan. Ya, yeah, oke. Okay. Kita mundur. Mundur nih. Iya, nol. Oke, ke mundur ya. Jadi kudu saman ugel-ugele kudu kroso tenan. Aja ngurus separo. Nek separo mesti krek ngono. Iya kan? Kudu full, kudu kroso glek-glek kan kroso. Ndak iki diculne alon-alon. Nah. Nah, berarti iki gak pas. Berarti rumahku iki. Rumahku iki gak pas, mundurmu gak pas. Jadi kudu pas. Nol sik, tek. Nah. Paham ya? Fungsine kopling kena apa tak kon buka alon-alon. Jadi ketika ada gak pasti gigikmu krungu. Krek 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 krek. Nek langsung kok buka los rompal gigikmu. Paham ya? Iya, iya. Nah, buka kalem. Kalem ini. Nah, kalem. Nah. Ya kan banter carry sing penting kita main kopling ae. Nah. Itu, ampun main pengen banter ya tak culne cul. Nah. Banter. Nah, tak kopling neh, tak rem set. Banter muter maju barang yang ngono sama. Iya kan? Nek sampean trimo gawe menggo tok ngandelne kopling wis cukup. Cukup iya. Iya kan? Gak perlu gas. Gas ini jalan. Iya, wis ya ngerti intine ya. Oke guys, jadi itu pembelajaran tentang pemindahan gigik dan